Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dharain amin. Faslun. Apa? Wa kullu ma jaza lil insani gitu. Syirka. Bismillahirrahmanirrahim. Wali syirkati lan kanggone syirka. Syirka itu berarti apa? PT itu persekutuan, perseroan terbatas. Wali syirkati kanggone persekutuan khamsu syara'ita 5 pira-pira syarat. Sebenarnya ameh urunan dari perusahaan syaratnya ada 5. Antakuna yen ono ala nadin minad daraimi wa dananir. Ala nadin ing atase urunan minad darahima. Minad darahimi saking pira-pira dirham wa dananir lan pira-pira dinar. Wa ayyatafaqa yen to sepakatan sapa loro fil jinsi ing dalam jenis nek bisnis walopo wa nau lan warnane wa yaftalito wa ayyukan lito lan yeto nglumukno wong loro almalaini ing bondo loro wa ayyudina lan yeto dini sapa kulo wahidin saben-saben suci minuma saking karone li sahibi maring kancane fitasarufi ing dalam tasarruf wa ayuna lan yetono pariku bati wal khusranu lan rugi ala qadril malaini ing atase kira-kirane bondo urunane karone walikuli wahidin lan kanggone saben-saben suci-suci minuma saking karone fasbuha apa membatalkan hal ing perjanjian mata sa'a kapan wae karep wa mata lan nalikane mati sapa ahaduma salah suwijine karone batolat mongko batal. Jadi oleh awakmu misalnya urunan karo kancamu mendirikan perusahaan nopo. Lah terus awakmu mandek, wis aku mandek aku tak jaluk neh modale oleh. Utawa salah sijine mati batal. Faslun wa kullu ma jaza lan saben-saben barang jaza sing menang lil insani kanggone menungso apa atasarrufu tasarruf membelanjakan fi ing dalem ma binafsi lawan awak dhewe ne jaza oleh lahu kanggone wong ayu wakila ing ento makilake mewakilkan au ya tawakkala utawa dadi wakil bi ing dalem wal wakalatu ta'i perwakilan iku akdun jaizun akad yang diperbolehkan walikulin lan kanggone saben-saben minuma saking karone fasbuha membatalkan wakalah mata sya'a kapan wae karep kapanpun mau membatalkan boleh buat apa itu watanafasahu bimautin lan batal apa perjanjian bimautin sebab mati ne ahadima salah suwijine karone. Jika salah satu di antara keduanya mati maka batal perjanjian. Wal wakilu tawi sing makili iku aminun dipercaya fima ing dalem barang yak bidu sing mengeluar sing nampa hu ing ma wa fima lan ing dalem barang yusarifu sing ngetokno sapa wong hu ing ma wala yuminu lan ora nanggung tidak menanggung apapun wakil illa kecuali bitafrid sebab ceroboh
Walaya juzu lan ora wenang ayabi'a ing ento adol wa yastari lan tuku illa kecuali bidalan rati syaratita kanthi telu pira-pira syarat. Siji ayabi'a bisa mandil mithli. Ayabi'a ento tuku ento adol iki adol. Ayabi'a ento adol bisa mandil mithli lawan rego sing standar. Jadi gak boleh di bawah standar dan tidak boleh di atas standar. Wa yakuna naqdan binaqdil bilad. Wa yakuna lan yen ono naqdan pembayarane binaqdil baladi kelawan mata uang lokal, mata uang setempat. Naqdil balad mata uang setempat. Wala yajuzu lan ora kena ayabi ayento adol minafsi saking awak dhewe iki. Dadi umpamane aku pasrah karo Fadli, pasrah kon ngedolno sajadah Dli. Sajadahku dolno. Terus Fadli, nggih kula wakili. Terus dene menyelundupkan sajadah dhewe. Dene duwe sajadah dhewe dilebokno ning gone sajadahku. Ngene iku ora entuk ya. Ora entuk. Na'am wala yajuzu wala yuqarriru ala muwakkili illa bi'idni lan ora entuk ikrar ala muwakkili ngatasé wong sing diwakili illa bi'idni kecuali dengan izinnya. Jadi umpamane aku gawe perjanjian karo wong, aku makili adol kunci iki. Mewakili ya, tak wakili kowe adol kunci. Terus Fadli aku tulung dolno kunci. Terus iki tak dolno. Bareng didol sesuk bosku sing bayari ganto. Muni ngono iku kan. Mergo ngono iku berarti berjanji atas nama orang yang diwakili itu tidak boleh kecuali nek pancen aku diizinkan. Wis kowe oleh utang atas namaku oleh. Ya. Lah wakil ngene iki sing paling sering nalikane rabi. Yo. Awakmu oleh mamane kowe duwe anak wedok, terus wakilno ning gone Pak Naib. Pak Naib tulung jenengan wakili kula ngrabekno anak kula oleh. Tapi cawe wedok tak kandhani. Sombe nek bapakmu ngrabekno awakmu kok diwakilno ning gone Pak Naib. Bapakmu rantuk temu-temu ning kono. Paham? Jadi mamane iki Pak Naib. Iki aku Pak Naib. Terus iki nganten lanange, iki seksi loro. Bapak moro ning aku. Yo tulung anak kula dinikahke. Nggih, bariku bapakmu ra tau ning kono. Bapakmu harus keluar dari majelis. Pamane ning jopo kula ngenteni ning jopo. Kok anake di rampeno. Mulane ben sombe sing rampeno kowe ben ora wong liya nek iso bapakmu kon latihan. Yo, kon latihan ben ora usah kok diwakili. Nganten yo lek diwakili. Nganten lanang lho. Pamane sapa umpamane? Padil umpamane kuliah ning Jepang. Dilalah apa jenenge Jum njaluk dirayu. Padahal Padil ora iso mulai mergo gak duwe ongkos. Terus diwakili karo sapa? Ini sapa? Sapa? Faris diwakili karo Faris oleh, tapi Faris bunine ngene. Saya terima nikahnya Jum binti Bapak Jum atas nama Fadil dengan mas kawin yang disebutkan Alan oleh. Sing repot ini Fadil terus lari. Ya, Fadil terus lari begini gitu. Saya terima nikah dan kawinnya Jum dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Berarti sing jadi bojone ora Fadil tapi sing Faris. Faris lali bilalah orang muni mewakili Fadil. Yo, na'am.
Mulane nek ngongkon wong golek sing bambang wae. Sing kira wis ora kowe diwakili kancanem dhewe yo nek iya nek terus kancanem dhewe linafsi muni ngono wah kiamat kowe. Naam Faslun wal mukiru bi wong sing ikrar iku durbani ana loro. Ikrar sesuatu yang diikrari itu durbani ana loro. Hakullahi hae Gusti Allah wa hakul adami lan hae sesama manusia. Fa hakullahi mongko utawi hae Gusti Allah taala yasihusa apa arjuku baleni ora sido bi kelawan ikrar anil ikrari bihi saking ikrar bihi wa hakul adami tawi hak adami orang kena dino layasihu rasa apa arjuku bali di ing dalem ikrar anil ikrar saking ikrar bi kelawan ma na'am. Jadi nek ikrar sing hak adami iku boleh. Misalnya gini, nek hake Gusti Allah iku oleh rujuk oleh, nek hake menungso ora oleh. Contoh, kowe muni niat ingsun aku sesuk poso. Kok sesuk gak sido? Ngono iku oleh. Iku jenenge rujuk. Baleni ora sido, wis. Tapi nek hak adami ora entuk. Mulane mau Pak sapa sih? Faris karo Fadil. Faris kok wis kadung muni, saya terima nikahnya Jum dengan mas kawin iki untuk saya sendiri. Ya wis dadi. Ora tuh dibaleni. Ya. Makane repot iki. Mulane Jum kowe nek niat ame njaluk dirabi karo Fadil. Fadil kon mulai ya. Naam. Iya. Terus lah saiki wa taftakiru sihatul ikrar tetep apa keabsahane ikrar bila salah tadi syarat itu maring telu pira-pira syarat. Ada 3 syarat agar ikrar bisa diterima. 1. Bulugu balek. Nek durung balek ora. Wal aqlu duweni akal, edan berarti ora. Wal ikhtiaru bebas memilih, nek kepeksa berarti ora. Wa in kana lan lamun ana apa ikrar, ana iku bimalin kelawan bondo iktabaro fihi, iktabaro nambahi fihi ing dalem mengkono bondo syaratun rabiun syarat sing keempat. Bahwa utawi syarat iku arusdu kudu pinter. Jadi ketika yang diikrari adalah persoalan harta, maka ini kudu pinter. Ini orang pinter, orang iso. Wa idza aqarra nan nalikane ikrar bimajulin tentang sesuatu sing ora diketahui, roja'a mongko dibalekake ilahi maring ma fi bayani ing dalem penjelasane. Wa yasihu lan sah apa istisna'u mengecualikan fil ikrari ing dalem ikrar. Ila wasolahu nalikane tumeka hu wong lawan ikrar. Wa huwa fi halis sihhati wa huwa utawi ikrar fi halis sihhati dalem nalikane sehat wal maradi lan lara sawaun iku padha. Jadi orang berikrar ketika sehat boleh, ketika sakit juga boleh. Ikrar itu macam-macam ya. Misalnya kowe untuk warisan, iya dong, iya, tenang, aku bersaksi kowe untuk warisan. Mulai kowe ora untuk dijabut, kok terus muni ora ning, aku sakjane ora ngerti, ora iso, berarti bodoni ngono. Faslun wa kullu ma amkana. Sabun-sabun barang sing memungkinkan apa intifa'u amrih manfaat bi lawan maaf bapak aini sertane tetepe barange jazat mongko wenang i'aratuhu nyilehnone barang. Bila kanat nalikane ana apa manafihu kemanfaatane barang
asaron iku tetep. Wa tajuzu al-ariyatu mutlaqan. Wa tajuzu lan menang apa al-ariyatu pinjam meminjam mutlaqan secara mutlak, muqayyadan bi muddatin, muqayyadan di apa? Planggeri kok. Dibatasi bimudatin lawan mongso. Wa iya madmunatun alal mustajir. Wa utawi mengkono iku mau madmunatun dadi tanggungan alal musta'ir ing atase wong sing milih. Biki matiha lawan regane yauma talafia ing dalem dinane rusakno barang. Jadi kowe nyileh kudung yo, apa rusakno, kowe kudu ngijoli regane kudung nalikane tuku dina iku. Awakmu kok nyileh sepeda, hotel, kok umpamane rusak bane, kamu harus ngijoli seharga ban ketika kowe rusak, ora kok dibiyen. Ya lek, umpamane awakmu nyileh helikopter. Wes, regane helikopter dibiyen 200 juta. Terus saiki dilalah mbok rusakno. Saiki regane 150, berarti kowe ngijoline 150 ora 200. Paham? Terus paslon utawi kono pasal. Kilo, pasalmu iki pasale cah santri waman ghosoba sing sapa wonge ghosop nyileh ora kondo malam ing bondo li ahadin kanggone wong suwiji-wiji lazima wajib hu ing wong apa raduhu balikno barang wa arosha lan nempoi naksohu ing kurangi barang wa ujrata mislihi lan sewane sing standar. Pak intalafa mongko lamun rusak sapa wong domana nanggung sapa wong ing barang dimitli kelawan standare. Ingkana lamun ana lahu kedue kerusakan mitlun apa standar. Au bikin mati utawa kelawan regane barang ilam yakun lamun ora ana lahu kedue barang apa mitlun standare. Aksar makanat aksar luweh akeh barang kanat kang ana min yaumil ghasabi saking dinane gasap ila yaumil talafi tumekane dinane rusak. Ayo kowe. Jadi kowe nek gasap siji wajib dibalekno, loro nek rusak wajib dijoli. Telu nek rusak kowe kudu menanggung kerusakane plus sewane. Jadi mamane kowe nyileh nganggo sepeda motor kancamu ora padha karo sing duwe, ya lho. Kok rusak, maka kowe harus delok ning gone Jogja utawa ning Semarang, sewa sepeda motor iku sedina piro. Makane sewane 50.000, berarti kowe bayar 50.000 plus rusak kowe dandakno ta piro. Ya, kok umpamane ora iso didandakno, ya kowe kudu tuku regane anyar gres. Ya, iku nek gasap. Nah, biasane kowe kan gasap apa? Sandal. Kowe gasap sandal kok sandale kelong, kowe wajib dijoli. Kelong iku piye? Ya kan nganggo sandal mesti kelong, pokoknya nek dienggo keset. Kesetan kuwi sandal kesetan ini. Isore rumasane enggak kalong iki. Kalong iku wajib awakmu bayar. Terus wasyuf'atu wasyuf'ah lan syuf'ah. Syuf'ah itu hak membeli pertama. Itu jenenge syuf'ah. Hak membeli barang pertama kali. Iku wajibatun wajib bil khaltati kelawan bondo sing campur.
Dunal jiwari ora nek tangga. Lima ing dalem barang yang kosimu sing iso dibagi. Duna ora nek ma barang layak kosimu sing ora iso dibagi. Wa fi kulli lan kanggone saben-saben suwiji-wiji malayan fa apa? Malayan kilu ma barang layan kilu sing ora iso dipindah minal ardi saking bumi kal akori kaya apa omah wa ghairi lan liyane omah bisa mani lawan rego allazi kang waqa'a tumibo alaihi ngatasi lagi albaiku apa dol tinuku wa ya alal fauli mengkono iku mau harus seketika titik tak terangno sithik. Jadi ngene umpamane iki langgar umpamane batas saka iki tekan saka kono iki umpamane bagian iki. Wes. Batas saka iki tekan kene iki tekan lawang iki bagiane umpamane bagiane umar. Lah nek umpamane aku kok ame ngedol iku ora oleh adol ning Pak sapa? Padahal iki. Oleh aku ngedol karo umar. Mergo iki campur bareng karo umar satu. Yang kedua, untuk wadol nganggo rego pasar. Pasarane piro? Ya. Pasarane piro? Nomor telune nek umpamane rupane apa jenenge apa ya rupane omah sing ora iso dipindah maka harus didol umpamane langgar iki ame tak gowo ning gone letek gak iso mergo ora iso diparu kan kok sing kene mesti cacat bangunannya, gak oleh. Maka yang diperbolehkan adalah saya harus menjual kepada rumah. Yes, paham? Terus, fa'in akhoroha ma'al kudrati nek di akhirake ma'al kudrati padahal kuat bayar alaiya ngatasi suf'ah batolat nongkop batal. Wa idza tazawaja ala syaksin wa idza tazawaja nalikane rabi sapa wong lanang imro'atan ing wong wadon ala syaksin ing atase bagian akhodahu sing ngalam ing syakes sapa asyafi usyafi bimahdil mitri lawan marmitin wa ing kana kasyufa'u jama'atun istahaqqu ala qadril imla istahaqqu mongko ngaki sapa jama'atun ing barang ala qadril imla ing atase kira-kirane imla ukuran nah ya kepemilikan ukuran kepemilikan contohnya ini contoh mau terusno cerita sapa Fadil karo Ju yes pamane Fadil karo Ju Fadil ameh rabi Ju dilalah Fadil bondone langgar ini dilalah bondone berupa tanah sebesar langgar ini ing mongko umpamane ing mongko gak iso dipek karo Ju gak iso mergo urunane gak jelas kok urunan tukune iku sing gone Fadil sing ndi ora jelas pokoknya aja langgar gedung biskop pemasukane tiba ning gone Fadil tapi kan iki wis dilebokno duit dilebokno ning gone manajemen gedung biskop gak iso dipisah ngene iki kok dienggo mas kawin karo Fadil kok gak jadi maka Fadil harus membayar mas kawin standare mas kawin wong umum gitu ya jadi gak gantung dulu mas kawin faslun walil kirodi lan kanggone wong sing utang arba'atu syarita papat pira-pira
pira-pira syarat ayakuna ala nadin minad darahim ayakuna yen to ana apa utang ala nadin ing atase mata uang minad darahim bayane darahim wa dananiri lan dananir wa yu'tina rabbul mali wa ayyatina yen to ngidini sapa rabbul mali sing duweni bodho lil amili kanggo ngambil fitasarrufi ing dalem tasarruf mutlaqan ing mutlaq au fi ma la yaqdu wujudu au tawa ing dalem barang la yaqdu sing ora iso dipegot apa wujude goliban ale kaprai wa yastarito lan yen to nyaratake lau kenggone wong apa juz'an maklumat ayastarito lau juz'an makluman ing bagian sing diterkeni minarik sanging badi wa layak diro bimuddatin lan yen to ora ngira-ngiraake bimuddatin kelawan mongso wala domana lan ora ono tanggungan alal hamile ngatasi amil illa biudwanin kecuali sebab perlawanan wa idza hasala nalikane kasil apa ribun wa khusranun berarti utawa rugi jabarul khusranu birribhi jabarul nutup apa al khusranu rugi birribhi lawan ribhi. Nah kirot saiki kirot itu dadine kredit berapa kredit itu saka basa Arab kirot apa jenenge kirot itu apa kredit itu apa kredit kuwi bayar nyicil wal musaqatu jaizatun alal nahli wal karami wal musaqatu lan perjanjian musaqah iku jaizatun menang alal nahli ngatasé kurma wal karami lan anggur wala syartoni wala lan tetep kedue musaqah syartoni syarat loro adu masalah suwijine karone ayu qadira ing yen to ngira-ngiraake ing musaqah bimuddatin maklumatin kanthi mangsa sing tertentu. Wadani sing nomor loro ayu ayyina lil amili juz'an makluman ayu ayyina yeto nyetakake lil amili kanggo pekerja juz'an bagian makluman sing wis kinawruan minatam roti saking buah tumal amalu nuli kiri-kiri ngamal via ing dalem musaqah ngaladur baini kuwi ngatasi ronduman amalun ngamal yaudu sing bali apa nafsu manfaate ngamal ila saproti kanggone buah bahwa alal hamil bahwa mengkono iku mau alal hamil ditanggung hamil wa amalun lan penggawean yaudu sing bali apa nafsu manfaate ngamal ila arti kanggone bumi bahwa alal robil mali bahwa mengutawi ngamal iku ala robil mali tanggungane sing duwe tanah. Nah, jadi umpamane aku duwe kebon, ya. Umpamane aku duwe kebon. Terus tak kongkon garap Fadil, kebonku apa jenenge openi. Kebonku openi. Nggih. Nek ngetoki buahe mupuk tandurane iku berarti tanggungane Fadil sing bayar Fadil. Tapi nek umpamane gawe galenan digawe galem ngerti galem ya digawe galem utawa peceren dalan banyu iku sing ngongkosi kudu aku ora Fadil. Mergo galengan iku dienggo ning gone lemahe ora dienggo ning tanduran. Tapi nek mupuk berarti dikosong Fadil. Ngetoki cabang-cabang sing wis garing dikosong Fadil ongkos wis. Ngono iku engko nek wis kasil terus diperjelas Fadil kudu jelas. Aku karo Fadil omong-omongane kudu jelas, Dil. Apa jenenge? Sawahku openi engko kowe entuk pira? Kudu jelas, gantung nek gak jelas. Kudu jelas. Kowe umpamane panen kowe entuk 1/3 Dil. Oh nggih.
Maka kemudian segala sesuatu nih tak pasrah ke Fadil. Begitu panen kok untuk sak ton berarti Fadil untuk Biro, Nur, ojoan katanya. Sak ton berarti sepertemunya Biro, Nur. Cicire Nur. Biro. Laro biru. Sak ton sepertemunya Biro. Cicirine. Biro lho. Cingis wae. Cicirine. Kotak-kotak. Ora rone, cicirine. Sak ton sepertelune piro? Ora rone, cicirine. Kowe ngadeg kabeh karo ayo. Ayo ngadeg kabeh. Deretan depan berdiri. Berdiri. Piro? 0,3 ton itu ya bener. Ayo. Sebelah 0,3 ton itu pirang kilo cicire kan ngarep ngadeg. Ngadeg, yuk ngadeg. Ayo. Mulai saka Nur nanti tekan kok yang cilik. Ayo ngadeg. Ngadeg kabeh. Baik kita orang jawab 333 kilo apa? Kilogram. Nah, saya ngadeg dengar. Piak, masuk piak. Wailul likulli humazatil lumazah. Ya lah. Wailul likulli humazatil lumazah. Lumazah itu apa? Piak itu. Mantap. Guyu karo jum itu. Awas karo jum. Jadi gede kok gak iso ora trimo ngadeg kowe. Oprol. Paslon tapi iki kono pasal. Wa kullu ma ndi mau tekan ndi mau. Wa kullu ma utai saben barang amkana sing memungkinkan apa al intifa'u ngalap kemanfaatan di lawan maha baqai ainihi sartane tetepe barangi soat mongko sah apa ijaratu nyewakno kon ngadeg kae kok mecucune medeni wong bayar ngadeg iku ora apa ya lho ono mecucu medeni wong sohat sah apa ijaratu nyewakno barang Ida kudirat nalikane den kira-kirake apa manfaate barang bi ahadi amroini kelawan salah suwijine perkara loro bimuddatin kelawan mangsa au amalin utawa ngamal. Jadi sesuatu barang bisa jika digunakan dan tidak berkurang barang tersebut maka boleh disewakan. Sewane oleh berdasarkan mongso, oleh berdasarkan ngamal. Wah itulah gua yang tadi tajil ujro. Wah itulah gua utawi kemutlakane sewa iku yang tadi dan tuhoni. Tak tadi yang tadi nuhoni saka wong takjilal ujro ing bayar ngarep sewane illa kecuali ayas tanito yen to nyaratake sapa wong takjila ing tempo bayar belakangan wala tabtululan ora batal apa al ijaratu sewa menyewa bimauti ahadil muta'aqidaini sebab matine salah siji saka wong loro sing akad-akatan. Wa tabtulu tapi batal bitalafil aini sebab rusake barang al mustajirati sing disewakno. Wala domana lan ora ono tanggungan alal ajiri ngatasi wong sing nyewa illa kecuali biudwanin sebab
sebab apa udwan, sebab ngawur utawa udwan ya, ngawur utawa berlebihan udwan. Faslun itu mengatur sekian sekali pembeli. Menginginkan halaman sawalikur nomor sawal kok ketinggalan ini. Wal ju'ala tulan ju'ala jaizatun iku wenang wa wa ayas tarito ju'ala ayas tarito yen to nyaratake firodidol lagi yen to balikake barang ilange iwadon makluman ing opah sing kinauruan faida roddaha mongko nalikane balikake ing barang ilang istahaqqa mongko ngahaki sapa istahaqqa ngahaki sapa wong zalika biwada ing mengkono-mengkono hadiah al-masruta sing den syaratake. Jadi oleh kowe gawe sayembara jualah iku sayembara. Sapa sing iso nemokno sandalku tak kei dhuwit 5 juta. Kok ana sing nemok tenan, kowe wajib bayar 5 juta. Ngono iku oleh ora cara Islam, oleh. Wa idza dafa'a ila rajulin ardon liyazra'aha wa syurita lahu juz'an ma'luman min ruhiha wa lam yajuz lam yajuz titik wa idza dafa'a mongko nalikane nyerahake sapa wong ila rajulin maring wong lanang nyerahake ardon bumi liyazra'a supaya nanduri sapa rajul ing ardon wasurita lan den syaratake lahu kanggone rajul juz'an makluman ing bagian sing kinauan min robi ba apa ya iku iya apa dia ayo min raiha saking panenane apa tetanduran lam yajus ora oleh wa in ak wa in akrahu mongko lamun menehake ing rajul iya ing panenan bidapin kelapen iya maring aret bumi bidapin lawan emas au fidatin utawa perak au sunita utawa den syaratake lalu kanggone wong to aman ing panganan makluman sing kinawruan fi dimati dalem tanggungane jaza. Tapi nek bayare rupa emas utawa perak oleh ya. Jadi bapakne ngene. Bapakmu duwe apa? Sawah. Wis. Terus kowe kon garap sawahe bapakmu. Wis. Terus bapakmu nih, engko nek panen kowe tak kei bagian saka panenane. Iku ora oleh. Mergo durung karuan panen. Lah kok tiwas mbok garap jebule ora panen, padahal di waktu garap wis ketokno tenaga. Lah bapakmu karek muni ngene. Lah lapo ora panen ya ora iso. Tak oleh ngono. Sing oleh ngene, iki garap kowe tak opahi. Tak kei. Kowe tetep tak kei mbok panen ora kowe tak kei ngono iku oleh. Nah, tapi nek ora ya ora. Paslon. Sitokas. Bari ono kacine berapa? Sitok tok.
Apa beri apa? Darusan. Kayak benar kok. Itu jus piro? Ajar loh. Ayo. Ngadep, salah sapa jus jamu, ngadep. Jus, ngadep. Hukum berdiri. Wang minum larang-larang kalau jalan tol. Jum. Main di lah, jum mau main di. Hukum ini. Allah ya kali dadapan. Dadapan itu pucuk gunung. Jauh ini sama. Dadapan. Paslon. Wa iyyaul mawat. Ngurepake tanah terbengkelai. Jaizun iku oleh. Bisarto ini kelawan syarat loro. Ayakuna yang ono apa al-muhyi sing uripake iku musliman Islam. Wa antakuna lan yen ono apa al-ardu bumi iku khurratan merdeka. Lam yajri orang lakokake alaya ing atase bumi malakun sapa pemilik muslimin kanggo wong Islam. Titik wasifatul ihya'i maka nafil adati ana tersane ono wasifatul ihya utawi sifating uripke iku mabaran kana kang ono fil adati dalam pengadatane imaratan ngramekake lil mahya ing barang sing diuripake. Wajib bulan wajib apa badul mak ngijoli banyu bisa lalati syaraito lawan telu pira-pira syarat. Ayu fadila titik sik yaul mawar iku ngene ya. Umpamane ngene. Segara kalau sing duwe lah ya. Terus mbok uki, terus mbok oleh alas ora ono sing garap, terus mbok garap oleh ya. Nah, tapi nek ning gone Jawa saiki wis gak oleh kok, lumayan wis koleksi iki. Iki nek ning gone kono ning gone Mekah. Cukup bar lumayan tapi ora ono tandurane, ora ono banyu. Wajib apa badrul mami ngijoli banyu bisalah kati syaraita kawan seluruh pira-pira syarat ayu fadila ing ento munjuli an hajati sanging kajate wa ayah taja ilahi lan ento ngajatake ilahi maring mak sapa kowe liyane wong dinafsi kang bawa dhewe au libahi mati kanggone kewani wa ayyaku mimma yastakhlifu fi bi'rin au ainin wa ayyaku lan ento ana apa banyu iku mimma saking barang yastakhlifu sing metu bibirin di dalam sumur atau air atau mata air. Naam, wes, monggo dadap, jundap, omain dadap, jundap. Faslun wal waqfu jaizun kalau Allah Alhamdulillahirabbil alamin.